Brata. Piye? Aku kuwi deloken rambutmu. Rambutmu warnane apa? Deloken rambutmu warnane apa? Rambutku pancen wis putih mergo aku wis tuwa. Rambutmu putih petak kuwi artine padha karo kesucian cintaku padamu, Brata. Kowe kudu reti. Kowe duwe 2000 apa ora? Arep nggo ngopo? Aku arep nyilih, tak nggo memarkirkan hatiku padamu. Brata. Atiku ora ana tempate parkir. Apa ora ana? Ora ana. Wis dinggo liyane. Nek ngono aku tak nyilih kabel wae Subrata. Nggo ngopo? Tak nggo nyetrumke atiku ning atimu, Brata. Piye? Nganggo tembang yo tak tembangke yo Brata. Sapa reti nek tak tembangke kowe dadi tresno karo aku yo. Sapa ngerti. Yo. Ahem. Biyen aku cek betah, suwe-suwe aku mlumah. Suwe-suwe kok ngapa? Mlumah Brata. Derek Mangayu Bagyo nggih Pak Yus nggih. Selamat kagem mempelai berdua Mas Irwan kalian Mbak Sari. Amin. Pangapunten wau mboten sida cendol dawet. Karepe nggih ajeng ngeten kula tapi nggih mboten sida. Kok ora sida ngapa? Kula penunggu waune kalih Mbak Ika wis dandan timik-timik. Mas kula ajeng pentas pun matur ngaten. Lah kok ora dipentaske? Mengke nggih Mbak tasih jam 8 terus mlebu meneh. Oh. Terus ra diundang-undang sidane aku melu joget melu nyawer mau. Ora sida nyanyi malah melu nyawer. Ya dadi nyawer. melu penontone. Nggih. Matur sembah. Tetep nyanyi kok Pak. Iya, heeh. Si, arep ngaturke apa kowe? Iki pamundutan werna-werna lho, Sa. Iya. Napa mawon? Lagu Blitar sing nyuwun Pak Haji Yuswanto. Ya, kowe kudu iso. Iso ora? Nggih, Blitar niku wonten Blitar saged Blitar. Iso. Sesideman nggih wonten. Terus kowe mau iki ana kon fragmen kowe kon gandrung aku, ayo. Gandrung Pak Seno. Heeh. Oke piye kok? Mengke kula nyuwun pangapunten riyen Bu Agnes nyuwun pangapunten niki namung ten panggung nggih mengke menawi kula boyok bajul lipun Pak Seno niku namung ngapus-apus. Maksude piye kuwi? Hah? Maksude piye? Kan nek gandrung kan berarti aku kan gandrung to, etok-etoke jatuh cinta to. Iya, padahal aku ra gelem jatuh cintai sakit teh. Jatuh cintai sakit? Yo sakit no. Mergane ngopo? Yo nek loro cinta ki ra ono BPJS e. Nek loro biasa ngono ono BPJS, nek loro ati ngono ra ono sing jamin ya, Pak. Oh, ayo mbane kowe sprene ora payu rabi ora gelem. Mergane ora tau. Iya. Ora rabi-rabi mergane wedi karo cinta dadine ya. Ya, supaya iso rabi kudu kenal karo cinta kok ya. Kudu kenal ya, Pak. Ha iya kudu wani cinta. Iya. Kowe engko gandrung aku ora apa-apa wis. Nggih. Cinta tenanan karo aku ya ora apa-apa. Ya engko dijajal ya. Nek nganti engko sapa sing petuk sikian ya. Iya, wis ora apa-apa rasa kuwatir bojoku yahine iki lamur. Iya. Nanti ndelok streaming ki ra cetha. Iya. Blitar sik diaturake. Iya, lagu Blitar diaturake monggo. Alon-alon kok lagu Blitar. Pak Haji Yuswanto iki asline saka Blitar, sakulawarga iki asline saka Blitar no. Oh iya. Mula nyuwun lagu Blitar, dek neng Ngawi wingi ya nyuwun lagu Blitar. Iya, monggo diaturake. Yo, alon-alon cok. Lagu Blitar. Yo. Monggo. Yo, Mbak. Beli. Bawa napa langsung? Langsung niki. Langsung ya kena nek kowe iso bawa ya apik. Iya. Nggih langsung mawon nggih. Nah, ra urung ya ming langsung kok dadak tantanganmu kaya ya wae. Iya. Ya, mangga. Saben bengi. Piye kok ora gek? Nggih, sekedap. Blitar kutha cilik kang kawentar eti pening gunung kelet
Matur sembah nuwun. Sawi-sawi. Nah, kowe wis mulai mundhak kepinteran wis mulai mundhak ngono kok. Iya. Mundhak nggih. Lah iya, ya tembangmu mbiyen paling ora ming podang kuning, ngono. Sing tok nggo paitan ming podang kuning saiki wis gelem sinau tembang Blitar. Nggih. Iya. Sae niku tembangipun belanggo sinau sejarah ya Pak soalene. Kok iso sinau sejarah sebabe? Kan dari tembang Blitar ngerti ceritane Beta Brontak Supriyadi ngerti, Soekarno ngerti, Majapahit ngerti. Oh iya, ya apik kuwi perlu dirapalke. Iya. Tembang Blitar. Mergo Pak Haji Suwanto kuwi anu asale saka Blitar. Saking Blitar nggih. Mula nyuwune mesti tembang Blitar. Mulane mesti tembang Blitar. Iya. Iki sih ana sing disuwun Napa Pak? Lagu Sesideman sing nyuwun saka sik tak wacane. Ya. Saka keluarga alumni Universitas Jember. Oh iya. Okay. Karo Kavisip keluarga alumni Visip Universitas Jember. Oh iya. Diaturake dhisik. Sesideman. Karo aku tak toto-toto arep tok gandrung ki aku malah gembrobyos. Iya. Lah kenapa kok gembrobyos? Lah nek ketoprak iki rak ya apike suarane alus. Punten dalem 1000 Mas ketoprak kok suarane ting klothok ora karu-karuan. Petek-petek kepet-kepet. Iya. Lah ya ora kepenak dirasake. Iya. Nggih. Ditembangke sik. Tembangke sik Sesideman. Ya. Kaya ngapa? Heeh. Wiwitane anderek sang pekek Priya bagus kang ngolah budaya sowan menyang kutha gedhe. Apa toprak iki engko diganti sa? Ganti napa? Diganti gandrungan sinden karo yoga ning sing suami istri tenan. Sinden. Derek mawon kula. Oh, iya iki mesti apik. Mergane asline sing lanang ki wis ra seneng. Oh iya. Heeh. Sing lanang wis ra seneng, sing wedok ya wis ra patek seneng ku ora apik malah. Iya. Jenengan mboten sida kula gandrung beratine. Aku gila ya. Engko nyesel lho. Heh? Engko nyesel lho. Ora. Iya. Aku wis arep mangsuli wis bingung sik. Nek sing wedok omongane kaya kotek-kotek ngono lak ya. Iya, mangga. Bendara terus kayungyon selendang kuning kang sangking bukir Enak. swara kurang pramana ning wasis angungrum marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno Sesideman.
seno urip ana kutha gedhe kowe tak tukake Ya coba tak kentongi. Kowe dapukane supinten aku Den Mas Broto coba. Ya. Apik ora? Nek ora apik engko ganti lho. Ya ora apa-apa kan dalang manut dalange, sutradarane kan dalange. Ah iya. Nek arep pemaine diundur diganti ya ora apa-apa ditarope didoge sike terus diganti. Ya ndelok sik suaramu kaya ngapa mergo ketoprak ki identik dengan kesenian Jawa. Mula suaramu dialus-aluske aja nganti kagok kaya ngono. Dialus-aluske saiso-isone. Iki apa to isih asline ketoprake arep apa judule apa? Kowe gandrung karo aku. Nah iya, apa lakone apa? Lakone kowe Suminten. Suminten kok Suminten? Ya, Suminten edan to? Nah iya kan berarti aku edan. Ya. Ya to? Ledan mengko nek wis aku moh kowe edan kok ora durung-durung wis edan terus tak dusi. Iya. Ja. Yo. Mangga, turuk. Nah. Kok kene ya etok-etoke. Ya. Tok. Sik, aku wis gila sik iki. Ora apa-apa. Aku kok broto pertama iki ora edan ngono kuwi pertama Den Mas ketemu. Aku rasa ngadeg aku nang kene wae nek ngadeg ndak ora sopan. Yo, berarti aku nyedhaki. Den Mas, heeh. Omong-omongan. Terus aku tresno kali panjenengan, aku moh. Saka kono sik.
Iki cari kok nyedaki. Kono siki. Baleni. Baleni siki. Dok dok ya. Ya. Yo, dok meneh. Wah, ya iki iso ambruk panggunge nek acarane ngene iki. Ya, tutuk. Nah. Alon-alon ya iki. Le mlaku imit-imit ngono ya. Imit-imit suminten ayu. Iki ora pangling kaya Saminto. Suminten. Hah? Suminten. Heeh. Kok ngerti nek aku Suminten? Aku rak wis tepung karo kowe to Suminten. Apa wis tepung? Iya, wis tepung. Tepung tenanan. Wis durung. Masa wis tepung? Ngandel ora. Apa tenan kowe wis tepung karo aku? Kok kowe ra gelem ngematke mataku? Aku ra iso mengo Suminten mergo iki kelire nang kene. Nek aku mengo rono, aku engko dukani para pinisepuh. Mergane apa? Mergane aku wis nek ora mengo kok kayane eman-eman. Nah, mumpung lho iki aku Suminten iki anake Warok Siman sing wis ngusir warok-warok sing ana ning kene lho. Warok sapa? Warok-warok kabeh kuwi bolone. Bapakmu Warok sapa? Siman. Seko Siman. Ngawur banget. Warok kok Siman iki Warok sapa? Ya kowe googling saiki ne. Malah iki uduran Suminten. Iya. Mas Broto. Piye? Aku ki tresno karo kowe saestu. Aku ra iso nglakoni Suminten mergo aku wis dijodhokake karo si Cemplon. Cempluk. Heeh, Cempluk. Kowe dicodhokke karo Cempluk. Iya. Kae Warok, kowe anake Warok kae Guna Seco ya. Iya. Kok ora karo aku? Jarene kowe iki kowe dijodhokke karo aku lho. Jare sapa? Jarene bapakku. Kuwi rak ming ngakal-akali bapakmu, nek aku ra iso rabi karo kowe. Tenane. Mergane apa? Ya kowe iki kejaba, nek ayu ning awakmu kuru kaya ngono kuwi tanpa daging kaya ngono kuwi. Kuru kuwi saiki ya Broto. Ora kena nggo gojekan. Nek diteladeni iso lemu. Piye? Nek diteladeni iso lemu. Sing arep nateni sapa? Ora bakal iso. Wis pokoke aku ora gelem karo kowe kuwi aja ngoyak-oyak karo. Iki mergane kowe kudu reti ya Broto. Saiki ki anake Pak Yus kuwi wis coblosan, mosok aku ya golpu terus. Aku ki rong payu-payu. Kowe kudune gelem karo aku, wis ayu aku berpendidikan tinggi. Aku nek kon rabi karo kowe emoh, nek kon nyoblos aku gelem. Heh? Nek arep nyoblos ya kudu rabi padake. Lho, gene kae pemilihan kae ora rabi ya nyoblos. Oh iya ya. Broto. Piye? Aku kuwi deloken rambutmu. Rambutmu warnane apa? Deloken rambutmu warnane apa? Rambutku pancen wis putih mergo aku wis tuwa. Rambutmu putih petak kuwi artine padha karo kesucian cintaku padamu, Broto. Kowe kudu reti. Kowe duwe 2000 apa ora? Arep nggo ngopo? Aku arep nyilih, tak nggo memarkirkan hatiku padamu. Broto. Wah, iki kata-katane Suminten milenial iki. Njaluk dit 2000 barang nggo markir atimu ning atiku ora ana tempate parkir. Apa ora ana? Ora ana. Wis dinggo liyane. Nek ngono aku tak nyilih kabel wae Subroto. Nggo ngopo? Tak nggo nyetrumke atiku ning atimu, Broto. Piye? Apa aku kurang leku bajul awakmu atek nyemprot iki? Aku tetep ra iso nglakoni. Aku tetep emoh. Kowe kudu gelem, Broto. Kowe reti ora nek ana 3 hal sing dicaluk
karo misalnya aku ketemu jin ngono ya. Aku dikon jaluk 3 permintaan. Apa? Kowe ngerti sing tak jaluk apa? Apa 3 permintaan? Kamu dan kamu. Kowe kudu galam Subroto ora nono lanangan liya sing tak tresnani kejaba kowe Subroto. Kok sikik ketoprak kok nganggo lanangan kaya bebek. Terus apane? Ayo ana piyayi ngono kok lanangan. Piyayi Priyantun lanang jaler. Ngono kuwi kok lanangan kaya apa wae. Iya, kaya kewan. Coba nek pancen kowe seneng tenan karo aku gandrungen. Kanggo apa? Nganggo montor. Montor. Ayo nganggo tembang kok nganggo. Nganggo tembang yo tak tembangke yo Broto. Sapa reti nek tak tembangke kowe dadi tresno karo aku yo. Sapa ngerti coba. Ahem. Memanismu. Wis kulino krungu aku kuwi. Terus ganti apa? Kudune kowe iso nembang sing aku urung tau krungu mbok menawa aku iso keperanan atiku. Kuwi sinom grandel. Nesmu angu jiwa. Apa kira-kira? Ayo coba mikira. Biyen aku cek betah, suwe-suwe aku mlumah. Suwe-suwe kok ngapa? Mlumah Broto. Apa kowe njaluk lagu apa Broto tak nyanyekke Broto? Aku njaluk lagu Gerajakan. Gerajakan Banyuwangi kuwi gandrung saka ngendi? Loh, iki pamundutan lagu kok nek kowe tak neng-nengke iki engko saya suwe kata-katamu saya ora jelas. Aku ya saya bingung. Ha ta? Berarti saiki arep Gerajakan Banyuwangi. Sing nembang ben calon garwaku ya kuwi Cempluk Warsiah. Cempluk sing endi wonge? Kae sing nganggo kacamata kae. Tak tekani. Plok Cempluk Warsiah rupamu ra sepiro ayune. Kene tak delok kadedayanmu. Apa luwih pinter kowe saka aku Cempluk Waljinah Warsiah. Maju kene. Warjudi. Warjode. Cempluk Warjudi. Ya. Kowe sapa? Kowe ra kenal karo aku. Awak dhewe padha-padha anak warok tapi kowe ra kenal karo aku. Ora. Aku famous lho ning Instagram ono, Twitter ono, ning WhatsApp yo akeh. Kowe ra kenal Facebook apa? Hah? Famous ki panganan apa? Famous itu terkenal. Kowe iki ya cemplon desa banget sih. Kowe kudu ngerti Instagram. Apa? Ketoprak kok Instagram iki cara ngendi? iya. Ayo karang sing dadi ketoprak wong modern dadine ya Instagram barang. Iya. Den Mas Broto. Piye? Iki sapa? Ambo aku ya ora ngerti kok. Oh, pura-pura tidak kenal dia. Sok cantik. Emang cantik dari sononya. Semua dunia mengakui. Elisa harus salah. Salah. Sopo jenengku? Suminten kuwi ayu. Kowe lupa ingatan, heeh. Hah? Iya, aku Suminten ki ayu. Kowe kok iso dadi bojone Broto? Hah? Iki mbok ngaca. Nggih? Ngaca. Wis bendina. Ngaca. Wis bendina. Ha. Terus ngopo nek aku ngaca? Deloken to. Karo aku jal, bandingno. Sapa? Broto. Piye Den Mas? Wah, ayo milih Cempluk. Wis ngirit kasur. Duwe bak. Cempluke njaluk dibanting. Dadi kowe arep dirabi karo Broto mung dadeke kasur. Ora apa-apa, empuk. Lho, nembang kowe lho. Apa aku? Aku ki cantik ya. Model internasional. Cover girl. Kulintang darat. Apa Kurus, tinggi, kutilang kok kulit. Gawe singkatan ngawur. Kutilang darat. Apa kutilang Kurus, darat? tinggi langsing. Apa dek? Dada rata. Jangan apa nek data rata. Hah? Apa nek apik sing ra rata apa piye? Lho, ya jelas sing berisi nang sing apik. Kandhane ya. Lho, jenengan seneng sing berisi napa sing mboten? Wah, aja takon. Iya. Aja takon perkara kuwi, aku sakanane.
Sanane kok aku ra gelem. Wah, Broto iki pancen tenan. Wis sik ayu mbek nembang le padungko. Ya. Ben gerajakan pamundutan saka apa iki mau jenenge? Visip keluarga alumni Visip Universitas Jember. Ya. Nggih. Mangga. Dibawani mboten? Bawane gelang alit ra apa-apa. Ya. Mambiat mayun paman. Tak akoni pancen apik suaramu cempluk. Berarti aku kalah. Yen ngono aku tak golek Broto liyane. Mas Broto! Kowe entuk Broto liyane iki piye iki? Hah? Lah nek kowe ngambruk kono ya aku ngambruk sapa? Piye? Kowe jare jaluk kae. Elisa yo pinter sing dimbruki bojone Ayu. Kamu pilih siapa? 1 atau 2? Pilih ini apa dia? Ngambruk iki. Piye? So dibanting tenan aku. Cah nekat e. Ayo sini. Ya. Kamu iri ya? Kamu senang ya? Bunga ya kamu ya? Bunga dia. Ganti rasa. Rasanya gimana? Gimana rasanya cempluk? Sakit kan? Enggak. Enggak. Ya jelas enak aku ya. Kok enak kamu? Lah ya jelas empuk aku kok. Dimbruki Elisa kaya dimbruki rongsokan. Nah, Iya. Lorak. Ya. Ora apa-apa. Ya terus Mbak Ayu. Sawarane gending belam biangan nyeram yai nuswan toro Pasta. Ya. Wara. Mbok iya. Iki mau pancen tak sket nggo ngiringi aku tok jleng wara. Untuk penonton yang hadir malam ini nonton pergelaran wayang kulit di Balai Citra Suara Radio Madya FM disediakan makanan gratis. Ada nasi jotos, soto ayam, bakso, pecel, tahu petis gratis dengan catatan ngantri dan tertib. Oh iya. Wah, yo. Lumayan. Nasi jotos iki bar mangan mesti bitu-bitu raine. Iya. Karo soto ayam, bakso, pecel, tahu petis gratis, ngantri dan tertib. Iya. Cekap semanten woro-woro. Banyu. Yanyu wangi Kulon Kulon gunung wetan segara lor lan kidul alas angker
Ugi sugeng rawuh kagem Bapak Wakil Bupati Madiun Bapak Hari Wuryanto. Oh iya. Sugeng rawuh. Mangga. Tanah India ku meliaring taman Sarinuswan Toro. Ya, mangga, yuk. Ebram jangan ku melaring taman Sarinuswan Toro. Ebram jangan ku melaring taman Sarinuswan Toro. Belam jangan desa sanae wis ojo wis pirang-pirang jaman turun temurun ya wis ake prahara kaping langit dina pake biru ora pake gede pake nempel umbyang sengkarana belam jangan desana susah wis ojo wis pirang-pirang jaman turun temurun ya wis ake prahara kaping langit dina pake biru ora pake gede pake nempel umbyang sengkaranira. Ya, Mbah. Disaut karo Elisa. Lah ya iki Suminten karo Cempluk bersaing kok. Ya. Ya saiki genti. Mbak Ayu, Mbak Cempluk, monggo diaturake. Yuk. Kerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon kang ngekani goreng pasir pasiran sembyur-sembyuran kering doang manuk-manuk seliwernya wadon ubir-ubiran
Matur sembah nuwun. Ya. Sampun iki, Pak. Ya, iki kowe entuk bebungah saka penonton streaming. Ya. Asmane Pak Tristianto saka Klaten. Ya. Ki kirim duit 1 yuta. Ya. Kanggo Mbak Elisa 500, Mbak Ayu 500. Ya. Alhamdulillah. Pundi? Hah? Pundi, Pak? Lagi masuk rekening kok wis cair. Lho, biasane jenengan sakno mbok iriyen. Wah, cilaka iki. Ngono. Nek sesuk lali lho, Sesuk Pak. lali biasane. Lali aku ora tau lali kok lali-lali piye to? Ya. Sesuk ora bareng soalé. Oh iya aku. Wis. Nah, ngene iki ketoprakane bayaran kok ya kari dhewe. Jengkulmu melocot kuwi ora. Ketoprakan eleke koknya 500. Ya. Nggih. Nuwun nggih, Pak. Idom wong loro. Ya. Iki sik tak genahke sik. Wis mlebu urung iki. Nek urung mlebu rekeningku gek aku ngijoli kok suwe-suwe. Pun masuk kok, Pak. Kula pun krasa. Hah? Pun masuk. Ora kok ya. Aku sing angel krasane iki aku. Iya. Kula nggih krasa niki. Oh ya wis Nah, wis. mohon ta. Wis masuk Nggih. ya. Wes yakin. Ayo kek Elisa 500. Seneng duit ora? Seneng. Aku yo seneng kok. Heh, Didum sing kowe rata. ngerti sapi ora? Sapi. Sapi munine Yo apa? genah no. Apa munine? Hah? Sapi munine apa? Sapi munine apa? Mbek. Goblok. Hah? Sapi mosok Wis, mbek. kowe nek dadi dagelan wong loro ora gathuk wis. Ora kobong kabeh terus. Iya. Wis gek dikekke, dikekke. Iya. Iki aku ya. Ah, Kon iki, Pak. matur sembah Matur sembah nuwun. nuwun. Ya. Ayo teruske dhisik no. Ya ndak wektune kedawan.